jenining Candra Dimuka cinempung nganggo lara petruk lan lara bagong eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedusan nadyan kladuk wani kurang geduga gejol kumarucul parandina damel suka sanggane pura ingkang sami wunina dadi kanugrahan tumraping kula lara petruk miwaki lara bagong tanggap Sang Hyang Jati Murti wis nyawoni ngani kula lara petruk lan lara bagong manjing telenging Candra Dimuka mulat Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang sigya niyup saking dirgantara manjing kawas Candra Dimuka. Wis mateng po? Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal iki wontenen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg. Wah, kene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ha iya iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantro. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kae to. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gatuk meneh, palu pecah gatuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Udan ana wong matane dicubles paku sok ae to. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Aku wiwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen e. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan kuwi wetenge disumeti ya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jeneng iki? Apa jeneng wesi kae, Truk? Kae gaweane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya aku. Berarti pas seksanku ngedeni ya, Truk. Oh, ngedeni. Meripate dicoblos ya, Truk. Wis sok ngenjeni ya. Sok goro lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi ya. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakakan. Diobong murup guyu cekakakan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketok ya. Gong eh. Iki cah cilik kok dosane oke banget. Kamblang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran mau to. Lah uwek-uwek lambemu lho. Lah kok karo geni kok kendele ra jamak-jamak nek ora pemadam kebakaran ra ana to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso cerita Sang Hyang Bathara Tunggal. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi Kambah Kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Kakek buyut. Ora kakek buyut niki
sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben lah. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD. Ngapa ya, Tre? Jengkel karo aku. Kowe meneng, rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Wong guru nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adik kualat. Ya. Bekti kula bungulun. Iya, iya. Petruk ndak tompo. Pengestu lum tanpa nono. Dadi wiro swara apel. Cilik kok suarane gandum. Dadi MC wae tru. Nen bermiar sing. Ana wae lunga ana kok cedhak sing diketok ilate ke. Gah. Ngene ilatku malah diketok. Ha kok iki cerewet kok nang ngene. Menengok itu? Bekti kula bukulun. Iya, iya. Wah, wah, iya, iya. Petro, dalem bukulun. Marmane kita orang ngerasa kepanas. Mergosoko doyo ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wah, dan. Ampun, kan? Wis meneng, meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita nedyan mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula iya Petro. Mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru sasapan tumindak Angkara Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa tumuli ora tresno asih kelawan titahe kuwi keliru nggih Bukulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita matur sembah nuwun tanpa pepindhan nanging sak durunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah candra dimuka kita ulun kanthi ana ing ngundaran dirbawana Petro sak menika iya Petro ha nggih nderek mawon ing kanrong bolong yen ora apa-apa ngeling ana satriya wirata tamtama ong kebat kita tut untat kan laku janda ulun munggah ana ing ngundaran dirbawana sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lukananta nah ngaten kepareng ulun kula ratu nderek monggo ulun kula nderekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun nggih. Bajigur, bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro iki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sapa mau cah SD mau. Petro ayo neng kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku neng kene, weh lah penyakit. Wis, piye iki aku nang kawah candra dimuka mengko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. He, kae uteke ra dinggo ya jare. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung batuk bareng. Wis dinehi kekuatan mabur sa goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nanti kalasan. Ngundaran dirbawana melu ya Truk mabura. Hahaha.
kaya ngenteni Sileming Pawo gak gabus kumambanging Silokresna. Anakmu anakku Petruk karo adimu Bagong tak kongkon ning kayangan kok ora mulih-mulih. Apike dislameti wae Pak dianggep mati. Kowe iki dulur tuwa kok omonganmu ora kepenak. Karo kakangne kok karo adine kok kaya ngono. Lah ora witekno nek diutus ora sowan ora sowan-sowan mrene. Monggo ya mingkon yileh gamelan rukono ta ora jane bapak iki areng apa ta? Aku arep ngresmekke papan wisata sing mapan ana ing Karang Kadempel. Ya kuwi Karang Kadempel Edo Park. Ingkang wis dadi sarta. Iki arep tak bangun saya apik saya becik. Wah, luwe prayoga kuwi, Pak. Mula arep ngruwat aku ben supaya slamet. Kowe kowe engko tak dapuk. Nala gareng kowe gender. Wah, nggih. Arep poming ne no. Lulule. Nek ora kowe sing gender ora apik. Mengko nek Petruk wis gawa gamelan tekan kene Petruk ben ngendang. Wah, Petruk ne pancen fake ngendang kok kaya. Tak. Mengko Bagong ben ndolopi. Bagong ki ra iso nabuh apa-apa. Ben dadi dolop mengaku kene ora didolopi ora gayeng. Oh nggih. Ngestakaken dawuh, Pak. Nala Garing pancen iki sejatine ora kok goro-goro ning kanggo nyambung laku. Mula nyuwun pangapura nek aku ora ngaturke tetembangan ora ngaturke lelagon ning pancen tak nggo nyambung cerita mau ngarep nek ora semar tangeh lampun iso nglakon. Nggih Pak, pancen bapak niku ngolak-alik lakon iki pancen yo pinter. Ya wis pokoke betahe disuwuni karo sing ngamengkugati supaya Semar mbangun Sindukusuma Edupa. Monggo iki golek ning buku apa wae ora ana, nek ora digawe dhewe pancen ya ora iso. Pancen sak jatosipun sak menika ringgit purwa menika dah saged nuruti dhateng menapa kemawanipun para penonton lan kemawanipun para masyarakat wonten ingkang ngersakaken lampahaning keng pakem wonten ingkang boten pakem niku ya kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih. Bener perfect. Apa sing tak omong iki perfect. Perfect iki apa ya, Pak? Perfect iki metetek. Wah, edan ora. Ora dong. Perfect kok metetek. Wis kaya ngono kuwi sak ngertiku wis ngono kuwi. Mula Kang Sangga kuwi Bagong, anu Garing. Luar taya kowe. Aku ki lam-lamen Bagong kok ora sowan-sowan iki dadi nyebut Garing kowe kleru Bagong. Kok ngene iki rasane wong tuwa nek kangen karo anak. Wo nggih. Bapak ora kangen kalih kula. Kowe iki ya tak kangen ning gandhe rupamu elek aku. Ora tau kangen karo kowe. Wedian bapak iki pancen. Omongane sok nyelekit ning nek ora nyelekit kok udu Semar. Mbok ya mesem mrengut bedae apa. Apik. Oh,
wae blegege kugek sak dolita emel kemrengseng. Hei, iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani. Kakang Togok. Iya, Mar. Aku sing tekan Karang Kadempel. Karo Mbilung. Adek. Aku sing tekan Karang Kadempel. Gareng aja pisan-pisan wani karo Mbilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Pecicilan ora ning omahe wong kok jingkrak dibupak sisan ora. Sabar lurung, anake Semar karo awake dhewe ora ana sing seneng. Mesti ngerampok, mesti njaluk. Nene sak kedagangan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebabe apa wae? Aku suwe 200 abang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Mbilung iki dalam rangka. Waduh, kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adiku lanang. Mergo bapakmu wira adiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur wae. Ya sa ora-orane nek kowe ngaku adik karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa-apa, apa teh. Lombok tok plotot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku kuwi tikus mburi ki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Omongane ini manusia ora sabar. Omongane anake Semar iki kabeh kaya ngono kae, ora usah dadak digagas. Ora iki kok. Anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesok ke sendok pirang-pirang? Wah, yang ngerungok ke wong kono-kono. Si Petro karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku kira duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Pokoke nggonamu mbok. Iso. Oh ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaokene ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggarengarati, kanggo nggarengar penggali kawula masyarakat sakarang Kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Isih kurang ora wiyagane, Mir. Isih kurang akeh. Nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku kuwi baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning ya tak melu. Andil. Nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa. Ning iki aku rak duwe penjangka lho. Penjangkamu apa? Gandeng aku ki ra gablek. Ya kuwi ubo rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho. Ngopo? Sowan adimu Manik Maya. Lah terus wigatine? Nyilih ngambil gamelan Lukananta supaya rancak. Neng kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepi ning Balumbang Kakang Tejo Mantri. Semareka den Prayetna. Samuriris eka balik.
Widyani Gandayani Krisna Purnama Sasi Gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang Bima Sakti ing mar piye Kang Togok ora ya ora pangling karo watake Manik Maya anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene kira mergo digawe karo Manik Maya lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong iku mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manik Maya mergo Manik Maya kae nadyan wis dadi dewaning Palatiwa ning isih sok kesasapan watak Angkara Budi Candala ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjombaya nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manik Maya. Sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan. Lah kok dadi. Leres ngendikane Pak De Torong menika. Sabar, sabar. Ngunekke Pak Dene kok Torong. Nek nganti Petruk kali Bagong teng kayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwe-luwe. Nek nganti disirnak yare Bathara Guru lho, Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan? Sinten sing ajeng cilaka? Wah, lah kok dadi gumregah pikirku. Nolo gareng kowe tunggu karang kadempel Kakang Tejo Mantri aku titip karang kadempel karo Bilung Reksanen aku tak nanjehke karo Manik Maya anak-anak nanti ya. Malah entuk gawean. Madang urung, Pakde. Ya urung. Ya, lah wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urung anu. Ya ini kok nganti urung madang. Pakde Bulung madang urung. Belum. Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Ae, segane cetheng. Lawi lemari. Kena paranono. Cai duan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane ceting lawi lemari. Nek tedas klethaken. Setan ya ora. Karo Pakdene kok kaya ngono. Ya ora, ora Pakde, aku sayang karo kowe kok Pakde. Wah, sake mendosol undangan. Undangan kok biru. Kuwi ana sing ngabang barang kuwi. Nek kene 100-100 Pak Dhe. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotot piye? Apa? Gotot. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa kok kan gurung tak dereke Pak Dik gratis, gratis aku ki anak sing ngabekti karo wong tuwa kok tak dereke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancak. Yo gratis kabeh iki ming guyon ora sembro, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pak Dik ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo tak rasa kuwatir mengko tak anu kancani reng. Yo. Oh,
Om yang ambrengeng kati karunaning kaswase Astunomo sidam sekaring bawono langgeng Petru wonten dawuh Bu Kulun. Aja kaget ulun ingkang mitulung ing kelawan jeneng kita nalika kita manjing wonten ing kawah candra dimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kan Bu Kulun Sang Hyang Bathara Wenang, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun. Mboyo ora dadi ngopo Petru. Bagong dalem ulun ingkang mitulungi kelawan jeneng kita saka kawah candra dimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun. Dene paduka Iwang Adi Bu Kulun Sang Hyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan kawah candra dimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun. Mboya dadi ngopo? Mboya ya ora. Ora dadi ngopo dadi mboya dadi ngopo. Wah, basa dewa angel. Ha iya. Pukulun, ulun, kita mboya punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Aktonyo munter ndasmu. Luwaru kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa tok rungokke tok omongke. Punapi apa? Punapi iki apa? Mbuya dadi ngopo? Mbuya dadi punapi. Ngono. Oh, nggih. Bagong, dalem punapi. Lho. Pukulun, heeh, pukulun karang kuwolak-wale. Anane kita lawan Petro ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing ngundarandir bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Kula terus adine iwine. Kuwi ditandur nang dasmu iki, Pak. Truk iki kayangan cangkeme sing ambil, Truk. Kandang. Ha soalé kowe iki ngayal, goblok terus ngayal ora. Asik. Ya ora, asik ngopo? Kok ngerti-ngerti njur asik kuwi. Para widodari pikantuk bakmi. Ha iya. Ora masalah, berarti gledekan mburi mau, Truk. Heeh. Grumbyeng. Ngerti metu, pecungul. Selapan piring.
Bagong, dalam kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan ngundaran Dirbawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuto? Ampun. Punape? Pukulun. Pukulun. Kula namung mboten sengaja, Pukulun. Iya, ya Bagong Petro, wonten dawuh Pukulun. Ulun Jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Aplot rae kathok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kula warga ra. Angel tenan aku ora paham nangkap kata-katane Pukulun sang Bathara Weneng. Mergo ulun darbi Wahyu. Oh. Wahyu Pukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Oh. Satpol PP truk. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng kita apa no kawan Petruk mergo ngantraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Oh, ngrungokke rawe. Aku jalukke Wahyu to, Bagong. Yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso utama. Niku kekuatane menapa, Lur? Yen kita nampa Wahyu Nelongso utama, selam sakjroning sak suwining urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken. Mane entuk Wahyu Nelongso utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petro, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Sanipun wong nyatanipun kula menika kawon kaliyan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel amun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kali Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong Sejati iki pono kawan Petro. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Menawi tulah mengaten kula namung kantun nderek Pukulun monggo latri maringaken mara gage tampan ana pono kawan Petro. Dewa-dewa sukata. Wis manjing ana nganggo kita apa ana kawan? Weruh ora, Gong? Weruh. Kaya lampu klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, iya siki ya. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar lho, ora gleleng. Entuk Wahyu Pamong Sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe, Truk. Iya. Ha terus kula le ajeng. Sik, Truk. Iki gledhekane liwatne. Heeh. Kok wirawit iki bakul apa ya ora ngerti aku. Terus sanggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megengo napas uluning bakal nyebdo lawan jeneng kita pono kawan sak karone. Wujudipun menapa Pukulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun pono kawan Petruk. Gunjang ganjeng langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung. Sigro megeng napas pono kawan kekali tanggaping gati sang iwang asih prono
eling-eling Jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Lurah Petruk, semono Lurah Bagong. Satring Madukara miwah, satring Jodipati. Dadi kaget kadrokasan Lurah Petruk kantong bolong wae. Mikun sing langit kelap-kelap katon lirgin sanging lirgin sanging risang mawek gandrung sabaran katulukir moyak mayik ing kita wis salin wujud pono kawan kula wujud menapa wulun Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara waduh Dok. Hmm. Delokna aku, Dok. Wah. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara apik-apik kok minggu walian Bagong. Diamput kae muni. Pono kawan, wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara slap sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Ane kleru. Sudu ya ya Arjuna wonten maring dawuh pukulun yen Petruk memper per mergo swarane tiru sapa-sapa bisa Arjuna wonten maring dawuh Raharja sak prapta kita tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula kemarin kula ngaturaken sembah semoga ming pangabekti kula kunjuk pukulun durung ngampet tambegan kit mau ya Werkudara kok kaya trek ngeremak juk Werkudara aku nyebut e piye kakek wenang Kakek nenek, kakek menang. Kakek menang. Ulun jawu-wowo. Wah, iso jeblok wetenge, Tru. Gedampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha Raharja sak prapta kita Werkudara. Stres. Tansah pinayungane kawidadan. Dur ik sapi kulo. Wah, kakek nenek di mana? Wah, sembrono Gong. Wah, sudet. Iya, iya. Ngarep nyudet wae mengkat. Kita ulun nutus mekaten mukulun, mekaten. Ora mekaten. Werkudara ki ora basa. Iya, lali. Mbok kongkon menyakiti kakek kuwenang budalo budal numpak om sit ngene wae Gong piye kowe rasa omongan aku sing omongan aku ndak ketara wes role aku arep pengen dadi di artis kok ora entuk omong ya ning omong ning sithik-sithik wae ha iki nek kowe omong konangan kayangan walah merkoso budalo marang kayangan Suralaya wah jelampur
jelambrong. Jelambong. Jelambrong kok jelampong, jelampong. Jelambong. Jelamprong. Jelamprong. Ulun mendawuh Kakang Mas. Jelampong. Didawi budal. Nang Surabaya. Suralaya. Suralaya. Yo. Ayo bodo budal saiki. Kakek wedang. Aku njaluk pamit. Gua momiti lambutmu ya. Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apa ya kau baik terus yang ngomong aku kena keliru terus ya. Nah itu lo mengkaratkan mukulun kulon nyuwun pamit surtiti ngati-hati duga-duga digawa kebat kita budalo kapok no betoro guru no non ngista gendawi nyuwun pamit madal basilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik Arjuna. Saya juga menyangkut dadak suwuk barang ini gak ugang ya. Wow orang kudoro kita arep ngopo sebisan aku jaluk pengaistu mergo pegaweanku yura baeng-baeng aku arep karo pulun sanggiwang Bathara Guru kakek benar. Iya, ulun pangestu niki kita ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya, warku Gus. Jalu pamit. Wah, tak matek aji bantuk bodho Gus. Drama kumbar. Jalu pamit kakek berat. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik eling suarane sing gedhe. Iya. Ojo nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku nek malik cilik. Nek wis rampung rampungan. Biasane malik cilik. Aku njaluk pamit. Situ. Oh darurat. Masem ini kecem temblong ya.
mubang wangaruna katinetrane nganggo rapuh rengkani koro saget terkini dungan ingkung lirwowo sing pini panco bebetoking ayam mono guru aku sing teko mas tu nomo sidam sekaring bawu nolanggeng kakang ismoyo ya wonten menapa kakang dene sing ngandika kakang ismoyo rawuh wonten ing kayiwangan nanjihke karo anak-anakku sak karone atmajanipun kakang Semar ya sinten kakang lha kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku Petruk karo Bagong sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel lah ming tak utus supaya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sak karone ora bali iki do nendi anakku sak karone ora bali kuwi do menyang endi nuwun sewu Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kalian Bagong panci sowan wonten ing Kayuwangan. Nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kalian Bagong ing nilar tata krami, wekasan kula yumutaken mboten ngega tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Mboten tarimah menawi Petruk kalian Bagong tumindak boten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing Kayuwangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjo atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Klepatanipun Petruk kalian Bagong menika sampun boten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten dene putra-putra panjenengan Petruk kalian Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Weh, lha kok iso piye kuwi? Suram-suram tiwangkara kinder mangus wakang layon tenyo ilang kang memanise wadananiro layu kumel kucemrah nyomaratani ing metro Bagong kowe lha kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa aku kelangan karo anakku sak karone Petruk Bagong matimu ora mati sia le kowe mbelani karo wong tuamu ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban nggon mumung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta kowe nanti le anakku Petruk karo Bagong Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten mulun kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ulun tampa
pengestu ulun tampanono Janaka kula pun dinggo jimat paripin dayanono ing kasantosan werku dara padha rejo sak prapta kita. Werkudara padha rejo sak prapta kita. Guru, kakekku, aku aturake basaku katul. Iya iya, warku dolurun tompo, pengesulun tampan ono. Tak, gegem, tak gegem tak unyetunya. Apa ta wigatine jeneng kita sowan ngabiyantara pun tembang ngrawat-rawat binto mbok bakul sinambi woro Kakang Semar badhe gadah damel inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel papan panggenggaring-garing penggali para kawula tumuli utusan kalian atmat janipun Kakang Semar inggih menika pono kawan kula Petruk kalian Bagong nanging inggo sepriki Petruk kalian Bagong boten wangsul dateng Karang Kadempel Bukulun menawi dipun keparengaken ingkang wayah pun Arjuna cemadung dawuh pono kawan Petruk kalian Bagong sak mangke mapan wonten ing pundi yo bedhawuh guru kakekku mula kewak suruh pitakonku Petruk karo Bagong iki lepacet bedoro gula iso beri keterangan liwat surat keterangan jadi tanda tanda karo Pak Duku aku rambil pagi Arjuna ngunten maring hadap kita ulun Jarwani Jarwani adine Jarwanto nyuwun pangapunten pukul mbok menawi Kakang Mas Werkudara menika medal repat kepanasan kenging walating kadewatan ngendikanipun boten kados adat sabenipun ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walating kayiwangan. Wah, kocok atun bisa apa wis lagi opto kocok atun bisa nyucuk ngucap kang ngucap datang aku lewat lembaga masal kau lantai teman bayar kita omong apa wah bedolo guru pupinya itu perisake aku ngomong ada tinggal mencap Arjuna ngelonton paring ada aku tak guneman kelawan jeneng kita wai rumong seorang dong lamun guneman kelawan si Werkudara barombat duka pukulun kita ulun Jarwani lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan neng kalah condro di muka mergo ulun ingeng paring pahukuman ulun cemplung aku neng kalah condro di muka Kakang Mas sabar Kakang Mas Kakang Mas sabar Kakang Mas Kakang Mas sabar sabar kula atur sabar kula atur nyiram mawi tirtaning kesabaran wah wadono babar pisan yeto beda karo Bagong dicemplukke nek kula pernah kawat jodoh timung gogo arpe dewi Kakang Mas kula atur sabar ulun mboten nginten menawi paduka mentolo dateng Petruk kalian Bagong ing mekaten kula mboten narimaaken menawi paduka pukulun mboten paring panggesangan kalian Petruk kalian Bagong sampun mapan wonten ing kawah condro dimuka
kelilan ono kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku ya arep ngasur. Ngamuk. Ngasur. Aku ya arep ngasur ning kampung ning kayangan. Wah, mau dedudet. Kuwo Pancaloka dadi Bathara Guru. Werku Dara Janaka. Yen kita arep wani lan panjenengan ulun kita malah keluputan ora perdilu. Kakang Mas piye? Kula suwun panjenengan kendelke mawon. Pangendika panjenengan kelenta-kelentu. Kelera-kelera karo ngene sapa? Kula atur kendelke mawon. Wah. Aku nesu. Inggih kula ngertos. Kulo tetep badhe nyuwun supados kulo dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wagake. Aku sirnano babar pisan. Kulo atur nyirnaken dhateng pun Janaka guntur geni guntur angin sirnakno Janaka lan Werku Dara. Wonten dawuh. Iya apa iki dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sulo. Berarti aku dilindungi Cestri Amin. Dewa lo negari kaniku moro mati dening aku woy. Janaka lan Werku Dara. Kok dadi kita digdaya Janaka Werku Dara tiyang mboten lepat menika mboten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa-apa? Tiyang mboten lepat. Waduh, kuku wong dodol kupat. Saya esuk, saya esuk. Kalau ada yang kegung, ada musik, ada yang panik, aku kecoba mung tumbuh anik segol. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi pukulun boten saged nyernaken dhateng kula, paduka ing badhe kula damel lengser saking Silaka Ndawaru binangun pukulun. Tira kawang-wang gegono bang sumirat ing metro kowe tak kongkon malah tekaning pati Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah, Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap, tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Wah, Bagong kowe kok mati kok menganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca. Kancaku menggareng.
Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro, ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah kalane. Kakang Semar. Ngopo kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis. Kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing adili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tunggaling jagat iki mung Gusti ngakarya luka. Monggo kowe iki dadi makhluk ing sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak Allah kowe ora diitung dosa, tetep po diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora sandak dak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemblong ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petro karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek kowe arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destwa ning watakmu Candala, budimu nesa kowe. Kakang Semar. Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten. Kula dosa Kakang. Wong iki anggere wis nglakoni lagi sadar. Kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok jangan ke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng kanu Petruk karo Bagong mati nang kawah ora iso bali meneh. Aku meng arep ngresmek kowe kok kowe iki tok gawe angel to guru. Mbok yo nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira boro mbok sokong danane kurang pira kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik Kakang Semar. Ingkang mboten tarimah mboten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werku Dara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Sing tekan kayangan ora ming Ndara Werku Dara Ndara Janaka ning Ndara Kresna Ndara Puntadewa Ndara Setyaki Ndara Gyatut Basa Ndara Antarja Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik mergo saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik dadi nalindraning dewa sing becik aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejaraan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balik ke gunane apa aku kenggonan gamelan Lukana to? Kangkat dembel ki ya gableg gamelan. Nek wilane nggo nutuk diasmu iki nek wilane. Semar kelangan anak e padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih kula mboten menapa-menapa. Apa Kang? Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah.
kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Ha ora urusan. Hah? Teko loro tenan iki. Aku loro ati. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso muripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kalian Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo darandaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing nyirup. Stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun, Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe gesangaken Petruk kalian Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Daraku Werkudara, daraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk ning kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar, Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak ndhisik. Mangke riyen. Aku dikon Bali Sembodra. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kale sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi ta niki? Mengko rak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yuk. Kok dawa men. Wah, pancen ora udu. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan mbelani Petruk kawan Bagong. Ngeri jemlong aku kacau dari kuah yang semua. Mangirin, mangirin. Tak. Ngopo kok tertawa. Plong hatiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene. Kakang Semar, aku bendaramu. Iya. Ndara Werkudara. Kakang Semar, aku majikanmu. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur-syukur. Ayo do Salim. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar Salin kepiye? Saya ora saya tak uyuhi. Inggih. Ngestakaken jawiye Kakang Semar. Ndara Werkudara Salin. Wow. Wow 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 jenggulmu mlocot ora. Gawe Werkudara gleleng ora jamak. Ora lho, saya tak ajar dhewe-dhewe. Thank you.
Syukur. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru. Tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Ngundaran Tirbawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah, wah dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dotan. Udah tudet ora nduwe kuku arep udah tudet ora. Malah jujur tak kethok iku kune anjen. Ndak mbeler. Ha iya. Gapure Bagong ya. Nek omong sak penake dhewe rumah aku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjena gamelan Lukana Prakana ta nggih ngestoke dawuh Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Pulun. Lawer Kudara. Wah. Kowe menengo ta Mir kowe iki? Ngisruh manan ora. Menika arep glereng e. Wong wis wujud Bagong kok isih waweh-waweh ora. Kula apa kulun? Wong mastu nama sidam. Malah ulun rumangsa kewirangan mergo saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyirnake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing ngilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piyala dhateng kula kalih Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jeneng niku? Nyaur. Kalih debt collector. Utang apa nyaru debt collector. Kakang Semar, piye? Gamelan Lukananta kula aturaken wonten ning Karang Kadempel Kakang. Nggih, matur nuwun manika ya. Kresna Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta ndaramu malah rawuh Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa oh ngono to nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawera akeh. Para kawula sing padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem garenggar penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Radal. Wah. Yen ngono pancen bener. Apa sing kandhak ke Semar? Wah, Werkudarane kok ora nganggo sing gembleng ya, Gong. Kuwi padha wis tak resmekke iki tak takokke pancen yo. Tunggal asta. Wah. Wis lumayan. Lah terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung nggih kula bangun. Inggih menika Sindu Kusuma.
edukasi. Oh. Edupa. Nek mboten kula nak mboten nonton sing iso. Lha niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih mengawur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodo nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sak menika ngantos sak terusipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak. Pun wonten acara sanesipun. Jadi alhamdulillah saged kepanggih sedaya masyarakat Petarangan. Alhamdulillah sedaya sehat. Arto cekap. Alhamdulillah syukur dumateng Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Niki alhamdulillah Petarangan itu salah satu desa yang potensi pariwisatanya termasuk yang paling bagus di Kecamatan Kledung. Daerah kawasan Kledung itu adalah daerah yang paling diincar oleh wisatawan di Kabupaten Temanggung. Dan di daerah kawasan Kledung itu tidak banyak spot yang bagus sesungguhnya. Tetapi Petarangan ini salah satu spot pemandangannya bagus, punya gunung juga bagus, dataran tinggi, aksesnya, jalannya juga sudah bagus. Nah, saya dengar Petarangan sudah kerjasama dengan konsultan dari UGM untuk membangun obyek wisata Gunung Petarangan. Saya dengar mau dibangun beberapa obyek di sana, ada ide untuk membangun sepeda gantung, ada ide untuk membangun kereta gantung, wahana permainan di puncak gunung, di tengah-tengah gunung. Ini luar biasa. Menurut saya ini harus diwujudkan. Dan pemerintah Kabupaten Temanggung pasti akan mendukung. Pasti akan mendukung. Tahun 2019 saja pemerintah Kabupaten Temanggung memberikan dana bantuan pinten Pak Camat 300 juta 2019. 2020 pemerintah Kabupaten Temanggung akan memberikan dana minimal 500 juta untuk pengembangan. Nah, tetapi pembangunan jalannya ke Gunung Petarangan pakai dana desa nggih. Ya memang harus sareng-sareng masyarakat desa urun pembangunan jalannya, pemerintah kabupaten besok urun 500 juta untuk bangun obyeknya. Monggo dirembuk badhe bangun kolam renang atau mau bangun sepeda gantung atau kereta gantung, monggo dirembuk yang paling menarik bagi wisatawan. Tidak penting menarik bagi orang Petarangan, enggak penting. Karena nanti yang menggunakan kan bukan orang Petarangan. Orang luar yang kita undang untuk menggunakan, kemudian dia bayar, ngetoki duit, nek perlu dompetnya dikuras, tinggriku gitu. Duitnya mlebu kantongi wong Petarangan, kan gitu kan? Nah itu yang paling penting. Tetapi apapun yang dibangun, pesan saya satu, masyarakat Petarangan harus dapat manfaatnya semuanya. Jangan sampai seperti di banyak daerah yang lain, investasi di bidang pariwisata tetapi masyarakat setempat hanya jadi penonton. Jangan sampai nggih. Ini kampung panjenengan, desa panjenengan, monggo dirembuk sareng-sareng,
mau diwujudkan apa, barokah manfaatnya untuk semua masyarakat di Petarangan. Semoga nanti berhasil, semoga nanti bisa Petarangan ini bisa terkoneksi dengan obyek-obyek wisata yang lain di kawasan sekitar. Misalnya dengan Posong, orang pulang dari Posong belum lengkap kalau belum mampir Petarangan. Orang yang lewat Kledung belum lengkap kalau enggak berhenti di Petarangan. Nah, inilah karena obyek wisata itu satu dengan yang lainnya saling terkait, tidak bisa berdiri sendiri-sendiri. Ngaten nggih. Satu lagi pesan saya, membangun obyek wisata harus disertai dengan masyarakat setempat menjaga tradisi, jangan sampai hilang. Jaran kepange enten mboten? Kudu tambah apik malih. Selain ada obyek di Gunung Petarangan, kalau bisa ada atraksi Jaran Kepang yang juga jadi tontonan masyarakat dari luar. Selain Jaran Kepang, kesenian tradisional tambah diuri-uri. Tambah diuri-uri, tambah diperbagus jadi atraksi pariwisata. Sehingga orang yang datang ke Petarangan akan kangen untuk datang lagi, kangen datang lagi, kangen ngetokke duit kagem panjenengan sedaya. Nggih, Bapak Ibu sekalian, ini alhamdulillah masyarakat Petarangan juga dapat bantuan dari pemerintah berupa pensertifikatan tanah. Saya dengar laporan di sini ada 2.600 bidang lebih yang tahun ini dilakukan program PTSL ada 1.600 bidang. Ini sesungguhnya bantuan dari pemerintah pusat. Niki bantuannya Pak Jokowi untuk masyarakat pensertifikatan ini sesungguhnya gratis. Tetapi kan untuk melengkapi syarat, syarat-syarat, kemudian persiapannya dan lain-lain, kan ya dibutuhkan beberapa hal. Nah, itu yang kemarin dilakukan urunan. Pinten per anu per bidang? 300. Nggih. Itu ada angka maksimalnya, enggak boleh melebihi angka 300. Itu adalah untuk melengkapi syaratnya. Adapun proses pensertifikatannya itu gratis bantuan dari pemerintah. Monggo yang sekarang sudah jadi 1.600 bidang itu nanti sertifikatnya akan diserah terimakan kepada masyarakat. Pesan saya satu lagi Pak Bu, setelah jadi sertifikat ampun dibetoting bank nggih. Nggih, leres. Sotone wingi payu mboten? Alhamdulillah nggih. Nggih nek duneke payu larang nggih mboten, duneke payu murah nggih mboten nggih. Niki jenenge lumayan niku nggih ngeten iki. Mugi-mugi sertifikate mboten betoting bank. Mugi-mugi sotone estu-estu dados rejeki ingkang kathah. Cekap kagem didik putra-putri solih lan solihah. Cekap kagem bektos dumateng tiang sepah. Cekap kagem nindakaken ibadah haji wonten Mekah lan Madinah. Syukur-syukur tasih wonten turah. Amin. Ngeten nggih. Nggih. Monggo berkaitan dengan gebyar Maulid ini kita tansah syukuri nikmat barokah Allah Subhanahu wa taala dumateng Desa Petarangan yang alhamdulillah terus rukun lestantun antara satu dengan yang lainnya. Tentrem, ayem, rezeki cukup, saged didik putra-putri kanthi sak sae-saenipun. Bersamaan dengan Maulid, merti desa, merti dusun, juga sekaligus kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga barokah Allah tambah banyak lagi. Gesang kula panjenengan wonten Petarangan tambah sae, putra-putri kula panjenengan sedaya tambah berkualitas, tambah gandem, tambah berprestasi. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun mangke mau diserah terimakan sertifikat tadi Kepala BPN sudah pesan kalau ada yang
salah-salah satu dua ya jenenge menungso nggih. Nggih nek enten salah-salah sithik-sithik nggih nyuwun dingapunten. Nek nginjing enten sing kirang pas, salah nama, salah ukuran, monggo panjenengan sedaya sowan wonten kantoripun Pak Bintarwan akan diluruskan. Ngaten nggih, saking kawula kados sekap semanten, bilih wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Akhirul kalam wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sanggih para kadheng, para rawuh kagung sumana putri tansah winating suka basuki rahayu. Kepareng kalajengaken penyerahan sertifikat datang ngirangi rasa pakurmatan dengan tidak mengurangi rasa hormat samangke kepareng semoga Bopo Bupati didampingi oleh Badan Pertanahan beserta Bapak Camat Kecamatan Kledung. Kepareng kula sebat setunggal mboko setunggal semoga nuwun wonten ing sasana sabdo. Setunggal Bopo Tuwardi dengan hak milik 01088 kalih Rohmiyatun 01095 3 Setyo Waris 01 Angka sekawan Bapak Rumadi 01 kali 09 angka gangsal Fandi Irawan 01 kali 08 kali angka 6 Slamet Budi 01 sekawan 08 angka 7 Sugiman 01 605 kaping 08 Mujiat 01 618 nomor 09 Bapak Sumardi 01 061 sedasa Setyo Gunawati 01 070 gangsal nomor 11 Juahil 01086 nomor 12 Tualman 00090 nomor 13 Taryadi 0006 kali nun Bapak Ibu sanggih para kadhen para rawuh kagung sumana putri ingkang kami suwinantu ing suka basuki arahayu mekaten rantanamaning adicara kanggo sinatang nenggih gebyar maulid dusun Petaranyan kapiji warso 1201 Hijriah sampun paripurno awit saking menika sumangga kula dherekaken manung puja mring pepadhaning Gusti ingkang murbeng dumati mugi salwiring gati purwa madya wusana tansah winengku ing karaharjan nirbaya
nirsang soyo ingkang samangke kat dherekaken enenggih pagelaran ringgit wagucal ingkang dipun asun nggih panjenenganipun Ki Seno Nugroho lenggah pidalem wonten Ngayujo Karto Hadi Ningrat. Bapak Ibu sedaya para kadang rawuh kagung suwana putri ingkang tansah winantun suku Pasuki Rahayu. Kepareng kula nderekaken sanging purwa madya usana tan bangkit amangun suka erna ing penggalih dhateng panjenengan Bapak Ibu sedaya para kadang. Langkung-langkung panjenengan Bapak Bupati saha stafipun. Kula matur purwa sang madya usana tan bangkit amangun sukarna ing penggalih. Mugi panjenengan sedaya tansah nyempyakna tirta samudra pangaksama. Nuwun-nuwun. Kepareng kinarya panutuping atur sumangga kita dherekaken waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kepareng kula atur santi pamiyak ing warana kinarya hamemayu ayuning sasama. Wekdal sak wetahipun sumangga kula aturaken dhateng Bapak Ki Seno Nugroho. Nuwun nuwun nuwun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
rikoten prayetno semuriris deko balik titiyani kandayani kilar-kilaran neng tengah latar Mastu Romo Sidem. Awi kena mastu silat meriwang jagat karono silam dondo kawisi saning bisono. Sono sinamong lang mulut pesta masir tandung lambang budu jinandur tutur. Katilo tulo tulak merap ting barat tiu. Binur sitong kumu pram niskoro. Karono gitu miyum jaman burwo. Binar di tameng lalut tomang ketekap masananing gowito. Tanggung nenggeng berlambang matumbo-tumbo. Marmo panggung panggung panggunggung sang Rwenggoto sebebyar dumadining wayang Purwo anggi putut wong pinenggal ati purwakaning kondo saratri manggi minangka sambeting kondo anggi gemlaring padukuaning karang kadempel ya winastan karang kadempel ya wis nglampi sirep Puno peminas dan karangka dempel karena yang meriku bumi subur ingin sanggat nuwahkan tangan tubuh woh-wohan polo kesimpar, polo kumendem, polo kumantung jadi rejurah janing perut joget sangking bulu petuning bumi ingin sangka langkung kata berambil ulas dan kelampis ireng awit telenging padukan wonten wit kelampis ingin ulesipun jemeng nadian padukan wonten wismo dapur limasan ingin uskeladuk yuswo Kepyo gedek linabur kambing cendilo cendak nanging cekli sangat jengi wismo katinggal kemalepit sang Dwi Warno abri pedak gendiro pusoko bongso ngamarto lah si nentu mau ingin katemben lenggah jinondro tanah sana sambung tetungguling paduan karaka dempel yo pamongin koro pandowo inggi pono kawan ing madu koro nomo kelura semar noyon toko Badranaya Saron Sari Duda Manangunung Jurudya Punto Prasanta Wong Buga Sampir Bojo Gati inggih Kiai Ismaya Semar tegese dadan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Naya Antaka Naya Ulat Antaka tegese pati yen menuju petengah dene luar tikulara Semar kaya wong mati Badranaya, Badra Rembulan, Naya Ulat, yang menuju karenan penggalih, ulat iku ora semar, Yayah Wulan Dadari. Saron Sari Sakpari pulai tansah neng semake, Nora Saru malah Sari, Duda Manangunung. Wujude Kyai Naya Antaka sarwa ngewuhake, yang diaran lanang monggo kopek, yang wadon kok rerawisan.
Jurutya Punto Prasonto tegesi pamunging satru kang nggayuh kautaman Jandan Semoro Santo tegesi dadi guruning wong kang gegulang topo bruto sabar drono lilo lan legowo wong buka sambil tegesi datan kasamaran saliring kahanan ingkang gemelar miwah ingkang dereng gemelar. Risa juga kelurahan untuk kono jenenggah madaning paduan yang karang kadembel bogogok koyo tinggok longok-longok datan mubah datan musik yaya tugu Sinukarto tugu papan yang kemanggun Sinukarto yang gorenggo nadian wujud yang ngaceplik parandini nerengganing lurah semar tan prabito koyo nalindring yang jenenggah damper perbawani amayung sagung urung kawula dasi sak padukan ing karang kadempel katingal suntrut guwayaning kinaya antaka rengu pasuryaning ki badranaya kajeno beli sangki lurah semar nedeng anawung penggalih nadyan wis jangkep sanggaring para kawula sak padukan mengambar mlebar yaya samudra datan tepi para dene dumugi sak mangki lurah semar dering pangamedhar pangandikan dadak sakling mangki kawesti ngarawipun Nalindri Pringgondani, Prabu Anom Gadut Koco Dajo Gurawalan Inggalik Lurah Semar Noyon Toko Mulat Rawi pun Sang Bendoro Milo Sigurar Samuruk Mendoyo Lurah Semar Bodro Noyo Anyarengi Suruh Gedo-gedo Piyok Gamelan Gangdanku Gending Amat Caswa Sono Tintri Matian Impaduan Karangka Dempel Hanyarengi